niat badhe nglakoni maksiat niku nggih diarani maksiat. Gek niat mawon deleng dilakoni. Lho Pak, nang tobaté pripun utawa napa njaluk sepure pripun? Njaluk sepuro tiyang sing niat badhe nglakoni maksiat nggih mboten dilakoni niate niku wau. Contoh engko ana kumpulan napa acara napa lah kumpulan rutinan napa wis janjian karo kancane engko pas kumpulan ana isu anyar. Isu apa? Ana isu Pak Kaji mari ngene. Nah, mbah dibahas ndok kono. Lah iki kan rencana badhe rasan-rasan Pak Kaji nggih. Dadak jenengan pas ngaji eling, oh iya jare Gus Habibie kayak niat tok iku gak tepat, terus tobaté ya gak sido dilakoni. Akhire iya diterusno ta iki. Gak sido mau jare